Iki piye Mas tambah ngalor ya? Ngalore ya, ngalore. Yo. Sanuke ndase amanah Mbah lek kidul, Mbah. Nah, Pak. Dan tenaga baru iki ngene iki, tenaga baru iki. Yo kearifan lokal lur. Ning Jawa enake ngene iki pas nek ninggal gotong royong, ora koyo ning kutha sarwa tuku, sarwa bayar. Masuk. Ini sambatan ya Mas ya. Yo ngene ya ganjaran. Boleh ganjaran. Ayo oleh 1000 derajat. Oh iya. Kata-katane mutiara banget Mas. Bagian pira-pira kuwi 1000 promotelu. Karo Mbah Gun karo Pak Piyun. Iya. Ya. Nanti disiki Mbah Piyun nang nerene Mbah Gun. Royong. Mbahmu lanang lho. Yo wong ora panggah. Sehat yo ora panggah sehat. Ngono lho. Yo ta sugih ora panggah sugih. Cilik ora panggah cilik ngot tuwek. Lek wis tuwek kontrak entek jintol nang kene nggone. Ya, kuwi lho. Lho rungokno. Yo mek kur siji Rungokno. maksimal, heeh. Oh. Jatah siji Yo musuh loro. semeter Semeter. ombone Heeh. dawane 2 meter. Wes. Wes oke ya, matur suwun Mas ya. Nggih. Oke, Mas.